matur nuwun. Nduk Legit. Heeh. Putra daerah. Ya betul. Budaya tembang-tembang Jawa nggih pinter. Iya, Niku nggih. nembang klasik-klasik nggih saged tok. Saged. Nggih. Sing klasik apa Nduk tembange Cahayu? Klasik nggih. Nggih. Iki aku ning kene dhewe to Pak De. Dikancani piyayi akeh kok. Lah aku ning kene ra nek kancane lho Pak De. Pak De koyo ngono. Kok nek aku rono ndak ora nek sing maringi kowe malahan ngono. Ayo wes. Sing klasik. Apa sing klasik apa, Nduk? Klasik nggih. Apa? Pangkur. Pangkur apa? Pangkur sing kalau sing mingkar mingkur. Ngene iki. Iso. Iya. Iya. Pangkur apa ya jenenge? Kowe nembang Nduk, aku dodol es teh kok ning kene kok. Apa ya enak udah kalian dadi Laden. Ora apa-apa. Nek grup iki jan ngene iki kok grup tawon das iki ngene iki kok. Grupku iki ngene iki. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu para tamu. Kok kene sing jawab to Pak De? Diulangi. Sing banter. Diulangi nggih. Ya, diulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngeten kan nek penak ngono lho. Perkenalkan. Nggih. Perkenalkan nami kula Legit Mustika Puala. Legit Mustika. Puala. Wala daleme. Daleme nggih mriki Sragen. Sragenmu ngendi, Nduk? Sragene desa apa kutha? Sing desa? Sing desa kuwi Sanggrahan Ngrombo Tangin Sragen. Oh, kuwi desane. Desane. Kuthane, Nduk, kuthane. Pilangsari. Gak ngerti, pokoknya daerah Pilangsari, Pak De. Ibu nama siapa? Ibumu jenenge sapa? Asmane sapa? Suci. Duh, kowe iki Legit anake Suci. Nggih. Iki bapak, Nduk. Alah. Anya kumat. Pak Gareng. Oh iya, heeh. Gareng. Kuwi ya jenenge Legit Tralala ya. Lah gawe jeneng dhewe kok Tralala. Sing ora iki mung trae Pak Kangko kae ora nganggo tralala. Ganti jajak. Monggo pangkur. Pangkur nggih. Nuning Mingkar mingkur ring angkara iki latihan lagi dek ini lho iki. piye? Latihan lagi dek ini. Latihan lagi diingi. Ini khusus buat hari ini. Oh ya, terima kasih. Ya, sip, dan jos. Oke. Lanjut ya. Nggih, lanjut. Nanu. Akarono nggih. Ya. Akarono karena marati siwi
yoga